rasa wis 6 taun suwene. Aku wis ora ana ning donya iki. Boneka iki sing dadi saksi kahanan uripku. Boneka iki sing dadi saksi nalika aku dipateni karo ibu tiriku dhewe. Aku Angelie. Aku iki bocah sing ayu rupane lan riang gembira. Aku lahir saka keluarga biasa. Ora suwe sak bibare aku lahir, aku diangkat anak karo priyayi. Priyayi saka Bali. Inggih menika Bapak John. Ugi garwanipun Ibu Margaret. Aku anak sing bahagia banget. Uripku tentrem, atiku ayem. Bapak John ugi sayang banget karo aku. Dheweke mbagi hartane 70% nyang aku. Turahane diporo Ibu Margaret karo saudara-saudara tiriku. Aku dimusuh mergo bondo aku dimusuh karo ibu lan saudara-saudara tiriku. Tahun 2014 Bapak John sedo. Bapakku John sedo. Sabi bare Bapak John sedo, uripku tambah keronto-ronto. Aku dipaksa ngayahi gawean omah ora ngerti wayah. Makani pitik sing cacahe atusan. Aku uga ora dipakani. Aku mangan turahan pitik. Ibu Margaret ngendika, "Heh, anak pungut. Kowe iki melu nunut aku. Jadi kowe iki kudu manut apa omonganku. Kowe iki dudu anakku. Kowe kuwi trimo anak pungut sing dipungut bojoku. Kono saiki ngepel, nyapu, asah-asah.
kepo. Ing sawijining dina aku kekeselen. Aku kesel nandang gawean omah sing ora ana wis-wis. Banjur Ibu Margaret emosi. Disiksa. Banjur aku bablas. Aku dikubur ning mburi omah bareng kandang ayam. Aku mati ning tangane ibu tiriku. Iku mau kisah